Kejaba. Iya. Iki alon mak breng ambune solar ra ini. Ale apa ngomong ciu lho. Di dimanapun tempat bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Alhamdulillah. Main pejabat iso, masyarakat iso. Iya. Jenengan hebat. Dikompleti ya, Mas? Nggih lho. Loh, Mbak Elisa Orkaros Alaso dikersake karo Pak Sugiono. Saestu kok. Pancen iki digawe seneng tenan lho, Mas. Elisa. Ya, dikormati, Cok, disupoti nganggo arum Bali. Arum Bali. Arum ya. Iringane metumu kaya metune calon arang. Calon arang gimana sih, Hanik? Hanik, aku izin loh ketemu meneh. Aku izin ketemu awakmu. Iya, mbiyen yo mbiyen, tapi pancene aku ki tresno karo awakmu jaman biyen. Jane sing wedok ki bal ngombe pil cengoh napa? Lah ngopo? Cengoh. Oh sing lanange kaya ngono kok esuk mbok panjenengan apa kaya penyen. Jangan remehkan, jangan remehkan. Don't look from the outside but look from in the heart. Nah. Nyapa awit? Just the book from Panganamu dong jati kan kamu nih. Aku ndek iki mantung jati isu tatane kupu-kupu. Kok dadak ero-ero. Nek klutuk cetha gedang, dipangan enak. Klitik. Klitik apa? Ning nggonku digoleki polisi. Apa kuwi? Klitik. Lho, Gak wale. Ning nggonku digoleki polisi. Justru malah nggak enak loh, Sa. Kenapa? Kalau jadi istriku seumpama ya, Iya. Ini nggak bohong loh, Iya. ini realita loh. Kalau di pasamuan seperti ini Mas Cahyo, itu terhormat kok. Betul. Waduh, undangan pamane. Iya. Tertulis undangan khususan Bapak Jo Klitik dan Bu Klitik jelas. Pak Cahyo pamane. Undangan khususan Pak Cahyo dan Bu Cahyo jelas. Jajal sampean karo kuwi. ya jelas. Ora iso. Kok iso? Undangan khususan Pak Klutuk dengan Blue Kutuk. Gak enak, Mas. Enak. Ngono. Coba klutuk, kok belok kutuk. Lah iya jelas loh. Aku nggak suka, aku lebih suka yang jelek-jelek kayak gini lebih setia daripada yang bagus-bagus klinik karo komadi. Komadi. Tadi katanya kok Adicoro namanya komadi. Ini Bapak Cahyo Kuntadi kok komadi. Ayo Pak Komadi iki mau, aku ya arep protes. Lah ngopo? Iki mau tutur-tuture Semar mau, aku sebagai wong wedok aku ora trimo. Ora trimo ki Ora trimo wong urung dikirim kok kon trimo piye. Ora mau Semare ngomong apa ngarep mau tentang wong wedok. Wong wedok nek ning omah ora gelem dandan mung dasteran atau karo bojone. Tapi nek metu ning mall gelem dandan, gelem maca ngono kuwi. Lah kuwi tidak suka itu Pak Komadi. Loh, padahal saiki tak takoni pertanyaannya. Biyen lek golek bojoe piye ndelok raine apa ndelok jerone? Nah. Nek pancen ndelok jerone berarti inner beauty-ne sing disenengi. Sing bener ki ndelok jabone tapi mbayangne jerone, ngono lho. Biyen ki ngono kuwi. Kudu kaya ngono berarti. Sik. Tegese jerone ki atine. Membuat kata-kata penjenengan lho. Nggih. Harus bisa meluruskan. Bisa saya meluruskan. Ning ana meneh sing tak luruske Mbak Elisa. Lah aku wis kondang tanggapan tekan ngendi-ngendi yen luar negeri wis tau. Jenenge aku iso Komardi lho. Komadi. Komadi lho. Aku mau
Pranoto Adicara. Sawangan to tulisane, Sarmadi. Iya. Wis kaya lagu ya Sarmadi ana ning tanggal. Enggak, itu kan menggambarkan tidak hanya masnya tidak keseluruhan seperti itu Mbak Isa. Iya, Itu kan loh. aku ra trimo wong wedok iki ayune ya pas dasteran malahan. Iya, wis tau. Mungkin mboten bugasi. Iya. Paling plong iki dasteran blong ngono ki ra nggo apa-apa ngono rasane wis seneng ha sing disawang mung bojone. Cara sing gawe daster sampean aku dastere. Masa ngono? Iya no. Mergane Wah, ngerti padange hawa. Lah Mas Kluthuk pomo Mbak Elisa nggih daster sampean dadi apa? Aku dari sandal. Lho kok adomen. Iso ndangan ndelok opo. Kok iso dadi sandal iki lho. Lah nek kene daster to, Yo, aku dadi duit. tau iso. dadi Iya no, si nyekel Mbak Elisa, terus duitnya terus dilebokne kene. Iya, kowe ora seneng kowe. Yo lek sing nyekel wong itu ayu-ayu. Heeh. Lah lek kowe tiba ning pasar. Nyapa? Sing nyekel bakul capar. Piye? Taleni seret dipeniteni bro picek kowe. Iya, ora penak ya. dipeniteni. Umpama gawe daster sumuk terus adus, kowe dadi apa? Sabun. Lho, piye kuwi? Dadi sabun kowe nak. Apa? Iya. Elisa nggih daster mulai sabunan. Nggih. Mlebu jeding seret adus to. Iya. Sing adus apa? Elisa. Iya, sing adus. Seret. Sing kowe Nyepat dadi apa? pertama sabun Iya. dadi sabun ki powe nak. Iya. Piye kok iso Dan enak? Elisa mulai tanggapan nggih daster cepet das. Seret Wah, pelek. Waduh, nyentelne apa kuwi? daster Aduh, kowe dadi apa? sabun. Nggonmu ning ndi? Ya ning andi kene. Rono Elisa. Sik nyeluk kene. Rono karo Elisa. Aku yo meneng ae no. Lah nyapa? Sabun no. Oh iya. Masa sabun ngomong. Sabun ya? meneng no. Sabun. Iya bener. Terus Terakhir rasa Serat. Gatel ta? Gatel. gatel piye to kuwi? Lah ngene ngukur geger. Nyepot no. Lah sama. karo ruwe lah nyapa apa kuwi nek kono. Yo nyepot Jakarta Semarang lho. Apa kok Jakarta Semarang ki lho? Jakarta iki plate apa? B. Semarang. H. Lah yo nyepot BH kuwi mau. Oh, kere. Centelke. Cedele terus. Sama kok kowe ning kono. Aku ning ngarepe kene. Dadi apa? Sabun lho. Ngono ki omono sajo mbok cepot. Ya aku meneng ae lho. Lah ngopo? Sabun no. Oh iya. Sing terakhir. Kar kuwi. Sing terakhir. Iya. Seret ya. Iya. Serat. Ngapa ngene-ngene? Delon to. Ngapa? Serat. Terus bar kuwi piye bar Nek kuwi? iki canom kan biasanya gaya lho. Heeh. Nek nyempet kan ora harus ngene iki Wah, ora. tangan. Ya wis gawe jempolan lho. Iya. Oh. Serat. Kuwi nyapa apa sih? Nyempet ngene cek. Ducel. Yo pas sendal. Ya pas sabun. Aku akhirnya gelagepan. Masa. Yo elekno no Mas Kluthuk. Lu rasa ngelekne no, Lah Pak. kan ra sopan ngono kuwi. Aku lo sabun lo, Pak. Oh, sabun. Ora Sabun meneng wae ya. Tek akhirnya Begitu kene gerah, seret diuncane pelek. numpang sabun to. Iya. Syukur tek. Urang-urang njupuk sabun ngene sih. Lo enggak lah ya iki mau numpang nang sabun. Anu cawatmu lho. Pabine. Terus kene Elisa. Ya. Wah, mesti apik kuwi. Akhirnya Sabun dicekel. nguntir. Pelek sing diuntir apane iki? Oh, shower. Oh iya. Modern oh ya. Iya. Welak. Padake jeding. Oh mati. Genti. Pus. Oh gebak. Showernya mati sumpet. Wes, Mergo seger. tandone ra dikuras lumut tok. Wis seger kok. Perlu Elisa adus awakmu sik ning kono ya. Aku sing nang kono aku dicekel celek pas apamu, Jo. pas dasku. Aduh ya. Rasamu piye? Ya aku yang meneng ae. Lho omong. Sabun lho. Oh iya bener. Susu. Sing nyabuni tangane sapa? Tangane Elisa. Aduh ya ampun. Ya pas wajah. Iya, no. Kowe yo muni harum. Ora iso no. Lho, muni ya. Sabun lho. Oh, lho, pas kono. Ya ampun Mas sabun sing dadi kluthuk bae. Kowe ning pirang dina? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sapa pegunungan menggak-menggok. Aku pas ra ngombe antimu. Agante Aku lali ra ngombe antimu. Sapa pegunungan mumet. aku nu karo nyanyi wong sinden. Di mana? Awakmu nyauri no. Di sini. Aku rasa nyaurin. Lho ngapa? Nyaurono. Sabun lho Mas. Oh iya sabun ra iso. Kemana? Oh, Kemana?
kemana? Iya ta, Sak? Ya nek sabunan ngono. Sabunan ngene Iya, barang. Oh, Di mana? lah kok main dhuwur tok? Anu sementara enggak sobo alas karang jati enggak enak deh. Kowe iki lemu gawe-gawe kok iso. Yo Mbak Elisa ini paling tidak salah satu public figure Iya. yang berkualitas. Biarpun beliaunya dari luar Palu. Iya. Aku wong apa lho lahir di Palu ngono. Loh, luar pulau iki lho. Bahaya iki bahaya. Larmu di mana? Di Palu lho bahaya. Jajal dong. Salam hormat riyen Mbak Alisa kalian Pak Sugiono. Itu beliaunya lenggah. Pak Sugiono nggih. Pundi to? Itu. Ketutupan lampu Ah itu loh beliaunya di sana. Oh nggih, Pak Sugiono nggih. Kula matur nuwun sanget sampun dipun timbali wonten mriki nggih. Matur sempan nuwun mugi-mugi pinanganten kekalihipun mengke kula nggih sederek dedonga. Alon-alone basamu koyo Dedonga gundul. alon-alon. Dedonga gundulmu. Wis alon-alon ki dedonga. Iya ning alon. Lahirmu medeni mau Palu bayar. Lahirmu ning ndi no? Di Palu. Kamu besok kemana no? Di Palu. Sing paling penak iki lahir ning nggone Biak kono. Ning Biak, anu daerah anu. Iya kono. Lahirmu Sumatera. di mana? Lahirmu kemana? Biar di mana? Lahir saya di Biak. Ya enak, itu Pak Sugiono. Mas- Sugiono. Ya, ya. nggih, Mempelai matur berdua. sempan nuwun. Mugi-mugi pinanganten kekalih mempelai berdua saged reruntungan kadya mimi lan Kadya, mituno. Kadya mimi lan mituno. Mintuno. Apa mendeli Mintuno. ya aku muni apa Alah bok. Kowe kok nesu ngladeni wong wedok ngene iki kudu dengan hati yang lembut. Gimana saya Ora iso lah ya toh. Coba. Aku ngomong ngene wae wis panggilan sayang untuk saya kok. Hmm. Mimi lan Mintuno. Oh gitu. Nah, Caca. Mimi lan Mintuno. Loh, ini loh. Perlu dengan lembut. Halusan. Ora kok mbok kasar ngono kuwi. Wah. Ngono lho. Gitu loh. Makanya kita jadi mantan, ora Nah. terusan. Mudah-mudahan Mudah-mudahan langgeng Rapi, anggenipun bebrayan lan enggal-enggal dipun paringi putra. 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 iki nek nyalonke lurah no kira-kira bingung leh sosialisasi. Lah apa? Ha iki ya timmu ya susah no leh mun jelaske kok iso ya angel ram. Lah wis dong ora? Dong. Dong ora? Wis dong. Lah iya beres to. Urusane kan mung paham karo ora paham. Iya. Ya paham ya wis, masyarakat ya udah ngerti yo. Duwe bojo iki ra padune tanggane dikira padu kok. Lah omongane kaya ngene kok iso. Piye Mas jaluk tak gorengke ndok? Moh ndok Ndok siji apa ndoke loro? Matane maksude. iki bahaya iki. Ki omong apa? Iki bahaya lho omongane. Ayo iso. Balen ndokku mbok goreng terus sangklir aku. Lah kowe kok duwe ndok? Aku tak WA tak foto kok tak. Lah apa duwe? Enek loro. Ora duwe sabun mosok ndek ndok. Oh iya sabun. Are sabun iya lho bener. Mbak Elisa, Cek. pamundhut saking keluarga ingkang kagungan kersa ngersakaken podang kuning. Ono kalian Bu Ninin nggih. Nggih, iki Piai Agung sini tuh cinta budaya luar biasa. Kaya sedaya nggih, Yayi Sri Wedari. Ah, ngawi. Nggih. Sri Wedari itu kalau kamu bisa mengorientasikan apa Mbak Esa? Sri kuwi Dewi ning Pari. Diwaning pangan. Cek. Dadi insyaallah warga masyarakat kene ora Sing bakal tak takoni iki lho nyuk munyuk. Iki bojoku kok. Tak wangi. Dewe ning Pari, hadi subur. Subur. Wedari apa? Wet. Wet apa? Wedar, wedar. Wet. Balik kuwi to iki. Aduh kowe. Wedari telah dibuka. Nah, Dibuka. Ri. Dibuka berarti iki mau sing subur iki mau Dibuka. dibuka. Oh ngono. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti kamot baik dumadi insyaallah warga masyarakat kene ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Legene wangun lho bojoku ngono kuwi lho. Pinter. bojomu. Monggo aku dari bojo. Bojone. Iya. Wah iya, iya. Rencana. Kok bangga gundulmu. Bonggo ki bangga ku lho, Mas. Iya, basa Jawa. Bonggo. Bonggo. Ah, ngono. Lah iki kalau monggo yo kalah mangga. Berarti nek podang kuning nggih Nggih, nggih. dibawani, Mbak. Ayo. Oke. Cocok, cocok. Nadyan wujud mung rasa ngandani to. Reti aku. Dias. Nexi. Aku
Wong lanang nek di ngonoke meneng biasane. Aku nyuwun Mas yo. Enak Mas yo. Aku di CJJ. Apa kuwi? Cipok jarak jauh. Yo kamu anu no SA no. Apa kuwi? Seneng atimu. Iya no. Ngono. Jere SB. Apa niku? Sabun. Berarti yo MNK. Apa kuwi? Muntuk. Yo. Ini lho Mbak, Pak Sugiono itu biayane ra bedak-bedake lho. Ja. Waduh. Yogane ya jarum ya surya. Ya. Kamu tahu nggak artinya Pak Sugiono? Ini filosofi loh. Apa filosofinya? Karena apa yang disuguhkan jarum? Jarum. Jarang di rumah suka pergi. Oh, Jadi beliaunya itu golek upaya-upaya kanggo keluargane. Oh iya. Nah, ini yang ini surya. Surya tegese. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Beliaunya biyen pancen melanglang buana tapi dapat dipercaya. Loh, ini loh. Ngono. Kula wae Ji Samsu. Ji Samsu apa? Loh, pripun to? Jiwanya sangat-sangat sampurna. Wah, iki tunggal iki mau lho. Kalau wae panjenengan napa, Gus? Minak jinggo. Napa niku? Apa niku? Apa? Kowe ngerti ta? Napa niku mireng? Minak sing kono. Rokok. Lah tegese. Lah sampean sing ngerti nomor Sing ngerti jenengan. Mosok aku kono. Lah rokoke padha karo sampean lho mau. Kok iso? Minak sing kono apa? Aku wedi rader kok. Bener. Minak sing kono apa? Miring penak jengking monggo. Lah, kula wau bentul kok. Apa kuwi? Saben-saben mesti nutul. Oh iya bener kono biru kok. Lha. Alus manis nengsa Ting. Apa? Ting. Maneman. Oh, rokok lho. Tahu ya. Oke, undang-undangnya kok goleki jane ringin papat kowe tak goleki lho siji loro ki ngendi ngono tak goleki si podang jana mirengke bawane Mbak Elisa njur kalih udut nyan udut napa niki ta? Ah niki kersanipun seya sekata kula ali panjenengan mawon. Oke. Sasmitane angger ning nika ganti. Oke, siap. Ning. Nah, Ya. Ngirit. Ibu bunga henga Ning. Jalan terus. Iku Ning larase pas larase. Ning. Oh sik njaluk ning dek. Yo larase kudu. Angger ning iki rokoke gentek. Tujuan. Ning. Sik payu kok maneman. Moga Mbak Elisa. nyanding bisa dadi Ning. Oke, Nah, ini lho, wong iki peraturan kok. sehidup senasib serumpun sepenanggungan. Wih, cangkem mau kompor gas ya. Kayak ngebong resek ya lamben. Ning. Nun sewu. Iki nek aku balik rene. Kan sketsa. Moga Mbak Elisa. Ning. Ayo pas dong. Iya. Ah, cocok podang. Ning. Ning. Ning Mas Cahyo Hey. kalau wis dining. Ning. Kupingmu krungu ora? Ning Ning. iki genti. Aku bengi iki budek aku. Oh, bocah sak karepe dhewe. Aja Mbak Min itu. Dek budak cilaka pesen sundukan loro kayak 5. Malah jedot no. Sedot. Yo, Ya Mbak Elisa, siap, yo. siap. Podang kuning. Dados. esuk awane ngomah
Boyo mawon. Matur nuwun Mbak Lisa, engko disambung meneh. Mbak Tatin, monggo. Dipethuk nganggo tukung-tukung. Dados. Ya le masuk. Mandra guna sehari-hari bebek setukung weke weke wek weke weke wek weke weke wek weke weke wek. Saiki yo ngene iki spote. Kok aku metu kok nggo awek-awek iki maksudnya piye? Niki tentang hewan tukung-tukung. Tukung niku pitik. Pitik. Nggih. Kowe ngerti pitik. Dadi awakmu ndekem terus jagone
Ngedreki. Aku pitik wedok. Pitik wedok babon. Apa sampean ngene iki lho. Babon ngene, kok. Wek. Terus ngene aku jago. Wah, sok mbok konokne tenan. Ya pitik ngono kuwi. Iya. Kok lek wis rong wulan apa rong minggu, Nggih. pitik babon bahaya. Piye? Cekel strek. Terus Ngapa wi? Delok ndoke senek poto. oh, maksudnya dites. Oh, carane ngetes piye carane? Pitik cekel strek. Cekel, terus Dase ning kono brutune madhep rono. Terus biasane tuh disogok. Ngene. aku tak ndelok le nyogok lho. Dah, ora usah didelok yo. Engko apa Lek piye? nganggo tangan sing endi? Aduh babon nang mburi enek ngono. Tangane sing endi? Jentik biasane jentik. Heeh. Selep ngene. Ora iso no seret no kuwi nek wong jentikmu garing kok. Seret mesake. Ya ben terus mutul sik. Lambing. Coba delep nih cantongku. Jare serat. Nggih sugeng dalu. Ya Tin. Nggih, Mas Cahyo. Nggih, Mbak, Mas sugeng dalu. Cahyo. Baru pertama kali ya kita ketemu ya. Ono lagi pisan iki. Iya. Iki ya? Wah, Inggih. ya berarti dadi kenangan ya. Pas kan Ketemu Mas Ayu yo. Maksudnya dadi kenangan piye? Jadi kenangan iki maksudnya pertama kali ketemu Mas Ayu berarti awak menyambut geber kan karo aku ngono lho, Tin, ngono lho. Ngomong apa? Berarti share tenan. Share tenan. Mbok nek karo kancane ra ngawur lho. Nek ngamplok iki delok-delok ora ngono. Lha awakmu sak nggon-nggon. Gugun. Ketok Mas noleh ngiwo. Oh iso. Cobi Mbak Tatin kali Mas Jom duduk cobi kengri. Waduh, kapapak ungelipun kodok ngorek. Wah, mantan. Mbok ya. Iya kaya Mas Dimas. Piye iki? Sampun kawis tara saking ketebian, jenggaripun temanten kali saking sasana Palenggan. Alirap lumampahipun. Aku apa ora? Ngene. Dajal pantes ora ngono lho. Dudo. Bapak. Anu, sah gini sah. Non sewu nggih, Mas. Non sewu nggih. Nggih. Non sewu. Damel anu mawon. Sampe kene nduk, Hop. Nah. Aja nemen-nemen lho. Sampun kawis tinggal saking ketebian jengaripun temanten kekalih kabedol saking sasana Palenggan. Kapapak sabergadanging para pandherek agung mijil saking Sriwedari Hadiningrat. Tindak sak becak lumampahipun temanten kakung Sarimbit, temanten putri kadya Mosok sekali to Mas aku. mosok matene wedok penyakiten. Ya sing apik. Wah, Iki sikile lagi sakit. ya sakit tapi disehat-sehatke iki ditekani tamu. Nonton wong akeh lho. Kamu sih kalau sakit tak obati. Jenggaripun temanten putri kagandeng temanten kakus mijil saking Palenggan. Kakung kok kakus. Temanten jumbleng. Temanten kakung kuping kuwi. Kakung kakus. Kabeh dening temanten kakung tumuju wonten ing prawiran penyanipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kaya MC Kaya Mas Joko Klenteng. Ing samangke kapapak para manggala dumas kadherekaken Sang Suba Manggala cucuking adicara. Lek nggawa kaya ora kaya nggo pitik mau lho. Mosok Stop meneng to. Kenyek. kenyek. Kadherekaken para piyayagung Iki kok. bapa besan ugi Kuwi meneng to. upami Dhuwur. Wah, kamu sing gede. upami Kudune Lho, dhuwur. iya to ing samangke iki kita temokne iki lho kok rewel ae. Dipirsani para tamu. Tamune iki kadung lenggah Sing wibawa ngono. Ora usah suwi-suwi aku selak bubuk lho. lho kose ojo Aduh ngombe jamu surengat. ing samangke tumuju kalarapaken wonten ing dampar keprabon. Kadung mimik jamu surengat. Apa kuwi? Sore diombe isuk jengat. Kalarapaken wonten ing sahandapipun Kanjeng Rama. Sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Iya. Temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Iya, Nduk, anakku sing Kula nyuwun pangestu Rama. Iya. Mugi kula bebrayan kalian niki luwak menika kula saged Garangan. sakit to langgeng
Kanjeng Rama. Ganteng ngene, Pak. Ya krana pangestuku kanggo sliramu ya nduk, muga-muga bisa tumekaning kakilan ini kang jinangkah sateruse ya nduk. Injih Rama. Salajengipun temanten putri sampun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Titi wanci gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho, Aduh, pipiku terluka. kok sarepe mbok abong iki lho. Ibu nyapa to? Iya tapi yo nyuwun dipangestu tok wae. Karo ibu kan ora apa-apa lho. Ora sah, kok isone ngesel wae. Karo ibuke dhewe nyapa. Mantan lancang. Tak wapuke enek bojone Enggak bareng. sakit. Mas, aku nang kene lho karo mbok ini kok ya nyosor. Sawetawis sampun Ndang. kawis tinggal. Ibu. Bu, Apa? mie, Bu. Nyapa kok iki lho. Wis nyuwun dipangestu. Wah, Lah kan yo titi wanciku. Ayo Jajal. Apa? Dungane. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah waduh. Ya tak pengestoni ya Le. Muka-muka padang jembar dalanmu ya Le. Oh, mbok koclok. Lah kok dungane wong mati. Maksud iki mati nggon lehmu duwe lelara. Maksudnya kuwi. Sampun lumampah adicara sesungkeman lukar gumantos temanten putri sungkem dumateng Kanjeng lukar gumantos dumateng Kanjeng Ibu. Pindah iki pindah. Ya pindah. Piye to? Aku kene rono. Malah Kamu gawedin ra. Kowe manten urung apa-apa wis mbok ada HP ora semu. suwengane ndumuke kono lho. Bojoku wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing. Sikut. Langsing. Ibu, Piye-piye kula dong? nyuwun tengah pangestu nggih Ibu. Muga kula Aduh. bebrayan kalian menika saged langgeng sakinah mawaddah warahmah nggih Ibu. Ya tak pengestoni muga-muga ndang rampung ya. Rampung Rampung. apa? Acarane ki. Lho ya bener Oh, dungane. nggih, injih Ibu. Ibu ku Kula simpel. ngesih mboten betah menika pengen Ndang malam rampung betah. ya. Ya to. Kok ndang rampung mbok biadab nang lho ya. Sampun purna anggenipun nyuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Ibu. Sik enek. Lukar gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Bapak. Bapak. Cacat. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lo gigit. Kok malah gila. Kok dicontoh malah gila. Halo. Aku wedi aku wedine mbok gigit Aku enggak. Aku juk lunga nek mbok Wedi gigit. ya. Bapak, Anakku ngger. pusing Bapak. Nyun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula beberan kalih diajeng tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah Bapak. Kowe ora perlu nangis anakku. Sing dak tresnani Donga panjenengan. ora ana wektu sing tiba kabagyan ning dina iki ya. Bapak karo ibu trenyuh ana ing dina iki. Le ya ampun Le. Kowe kudu iso gulawentah kepiye carane dadi pemimpin rumah tangga. Ngape ya dadi bojo sing ngape ya. Bapak trenyuh le. Trenyuh duwe anak kowe. Pirang-pirang tahun wis tak arep-arep. Kowe iso rapi le. Anakku banget atus Bapak. Kepiye? Bapak, Apa? Bapak kaya asu. Nesu. Nesu lho. Lah kok rai mbok barbel. Lah ibu yo seneng kok, Mas. Aku bahagia. Jebulane rambutnya ngono ta? Rambutnya kenapa? Kesan ragi. Aku ini petukan urung ngono lho. Kesan ragi.
Terus dadi ngono. Mateng. Iki lek malam pertama. Heeh. Yo, malam pertama gandrungan. Aku enggak mau. Mas, kita minum ini dulu, Mas. Iki ra iso njupuk. Iki tapi ta. Tatin. Nyapa tok Tatin geng ngono. Tak nendrok, Bebek. Meneng kok iso. Sepurane. Aku tok bebek istirahat tedas. Aku mesti ngembendok boyo. Iki aja ndek, Pak. Mas Lidik. Dawo. Pira mesra banget. Contoh nih sampe karo Mbak Alisa sing mesra. Sayang. Perake Mas Lidik karo Mbak Tatin. Aku besok dibeliin jam kayak gini ya. Saya belikan jam yang limited edition. Ya. Angkringan udan sepi ya kok jam ngawur. Makasih loh ya. Nanti kamu tak belikan kalung ya. Iya, kemarin makasih transferannya ya 5M buat penthouse. Ya, yaitu buat beli kalung 50 5M 50 gram. 50 peti. malah di penjara kaya kakek slot. Sayang. Sayang, adek to. Adek lho. Ya. Aku sesuk ditukokke untuk Mas. Duit kuwi sentet aku ngeslot. Lah ya piye masa ya bojone ra ditukokke apa-apa lho. Lah piye info chip tok aku. Iki bojone tekone kalung iki lho. Tukokke kalung. Iki lho ditukokke kalung. Nah, kalungmu didol sampe tak kalung nyaret dewe ta ben bosok kabeh. Mangane nanti Mas Lidik. Anu nun sewu Pak Cahyo, karena saya keluarga yang bahagia. Dek, nanti kita makan di Swiss ya. Di Swiss ya. Ya, kita Mampir makan ke Kapadokia. kebab Turki. Kebab Turki. Kebab Turki Sama terus spaghetti ya. spaghetti nanti Makan apa pagi? steak original ya. Pagi steak. itu spaghetti, Spaghetti. siang steak original, Steak malamnya original. kebab. Kebab Mas suka banget. Aku tukokke Aduh, kuwi nuannya kaya sayang. kuwi lho kebab. Kebab, spaghetti, hamburger. Aku ya seneng kuwi lho. Tenan ya Mas ya. Tapi aja kekeh ya. Lah apa? Aku turane kono dipakan wong loro. Masa ya turane iki to. Adine ngedot ning ngono. Kamu nanti kalau tak ajak jalan-jalan ke Swiss, Ya, tak belikan baju yang sekiranya agak kedinginan gitu loh, Iya, iya. takut yang tebel. transparan ya sayang. Kok transparan? Aja transparan. Berdua kita biar Aja mesra. transparan. Wis bahaya. Oh, ketok. Loh, transparan itu dalam arti luarnya, dalamnya ndak, tetap ada lapisannya. Iya. Sebentar. Tukane kain ya. Transparan padha iki. Aja engko nek ketok wong aku disir wong aku ya lara ati. Lah, ya aku pengennya padha iki lho Asal transparan. tak butel mori sing 3 meteran. Kamu tasnya ingin apa? Aku mau yang branded. Branded. Iya. Nanti saya belikan tas branded ya. Ya, makasih. Ya, sesuai dengan keinginanmu. Sampai nang Ya. gege. Mas, masa aku bojomu, aku ki dandan ayu ngene iki ya ben iso ditukokke kaya ngene lho. Lah sampe nek ra duwe duit tanggapan sepian gue cek-cek kan pas gue cek-cek. Gue cek-cek. Ya masa aku tukokke ngono. Kamu mau tidur di hotel mana sayang? Aku yang bintang 5 dong Oke. minimal loh. Yang langsung kolam renang bawah? Iya, Oke, kalau nanti siap. yang kamar mandinya bisa terawang gitu. Betul. Kamu suka ya? Aku juga suka kok. Aku turu nang hotel bintang. Kok ora tau malah biduren engko malah. Apa Mas, aku urung tau nang hotel Lah ya. bintang 5. Durung tau engko lek ngrasane spray utawa wase adem kok malah biduren engko. Ya aku mbok pisan-pisan ngrasake kaya Ade iki. bubuk ning sor debok. Aku gak telan. Nanti kita Ya, pernikahan nanggap apa coba? Apa? Kita malamnya wayangan Pak Anom. Wayangan Fanom. Pak Anom Dujo Kangkok kolaborasi sama Mas Sahyo. Ya. Ya. Kolaborasi Kolaborasi. dua ya. Terus Keren nanti dong. siangnya itu kita panggil campur sari Campur siji sari. dhewe Boyolali. Oh, iya. Terus nanti paginya pesamuan Pahargian itu Palapa. meriah banget. Iya. Suka. Awake dhewe sampe nanggap Mbah Wondo. Terus engko meleng karo Mbah Wondo, aja enek sing nanggap wayang Cahyo karo Kangko ngono ya. Dadi kono ben sepi ya. Ade Mbah Wondo. Masa aku dadi bojomu kere banget Mary, Mas, lho. Mary. Lah iya piye? Ade dalange aneh Kalinggo. Coba suaramu jajal bojomu kaya ngopo suaramu? Anu tasnya cek-cek. Kau. Aku pengen kaya ndek kae. Tukokke. Tukokke. Angkringane sepi ra nek pemasukan. Saya piye carane ya? Iki mau di WA. Wis men 50 tek. Mangsane. Sunduane dipangani nggo tambul cacah iki wis. Mbak Tatin niki wonten pamundhut. Nah, Napa nggih? sesideman saking keluarga Pak Sugiono. Tahun iki karmane Mbah Wondo. Mbah Dewondo sesideman. Wanda sapa? Mbah Wondo ya
papae ki sing ngripta Mbah Wondo. Pak Sukron. Pak Sukron. Ojo Mbah Wondo dikira penyimi Mas Eno biyen ngawur. Oh iya, nek ngene aku iki Wondo iki bakul wedhus sih. Mbah Dewondo, Mbah Dewondo. Mbah Sukron. Sukron. Sukron, Mbah Sukron Suwondo. Lah, Kuwi ngono. dalang sugih ngarepe tamane ombone ra mungke. Dapurmu kayak lapangan yo. Lapangan mripat ora roh. Itu taman to niku. Lapangan. Ya lapangan desa. Lapangan desa taman matane. Ora taman. Wah, Kekrek lambene ora. oh putrane we ngerti kok Tak oleh taman. taman, berarti ku dibangun. Bapak. Cih. Bapak iki, Mbak. Saking Pak Sugio. Nggih, Pak Sugiono. Nggih, nderek ngaturaken matur nuwun kagem Bapak Sugiono sampun kersa nimbali kula kalian Elisa. Nggih. Atas ah. Mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Ayam tentrem nggih, lancar rezekinipun. Amin. Nggih, amin. Menika ngagem bawa? Oh iya no, nggih sing dinteni iki jenengan. Wah, tenan. Apa nak? Ya apa ta? Mbak aja ngono kita. Kayak teta-tete bakal tahu bulat. Nek jeblok iki lho. Teta-teta te. Wiwitane Jeng, ya jeng. anderek sang peke. Aku ki yen tresno marang sliramu. Piye, Kakang? Ora bedak-bedake kok diajeng, diajeng. Enak banget sayang. Mas, aku didulang ngono. Sambil mendengarkan suara-suara seperti ini ya. Sindenan nih. Dalam sithik ya. Ora iso. Kudune Boleh, dulang. Sing raket to ngopo Boleh, kok Dewi. jaluk lho. Wis goreng entek. Kamu mau daging sayang? Mau. Ini coba. Ada. Enak banget apalagi yang nyuapin kamu. Nembang osek karo tak golekne ya. Ya. Golek. Pria bagus. Aku mau kentangnya. Kamu mau kentang? Wis Mau oleh. kentang. Oh, minta kentang. Iya kentang. Nanti tak kasih kentangku. Aja dikeke kuwi. Kuwi ndekku. Ya sabar rek. Lu anu sing khusus nggonmu wis tak godhog. Ya ning sesukne aku kan nek sing cilik lho. Iya, iya. Banget sih ini. Aku juga mau kok. Mau. Tak tiup dulu, tak tiup dulu. Kayak nganggo piring kok iki godhos. Awak dhewe kan becek. Mbok ora ngono kuwi to. Yang penting kan bukan jangan dilihat dari kerdusnya, tapi dilihat dari keikhlasanku untuk menyuapi kamu sayang. Ana aku tidak jepret. Kamu mau lawuk daging? Mau. Lawu, lawu. Pak, kasih 4. Coba. Ini ya, tahu nih. Nembang, Enak banget. nembang. Kamu nembang dulu sama tak gresekkan sebentar ya. Tak gresek. Yo ngalah. Kang olah bu. Sayang, mau minum nggak? Enak ya. Sawan menyang kota Anak iki. gede. Kamu mau daging lagi enggak? Mau. Benteran yung yun. Sudah ready. Mas, masa aku ngonoan lo. Sementing kan cinta. Nah, aku gak mau. Kamu jangan melihat dari bungkusnya. Kamu kalau ini bungkus ini bisa membungkus dalam nasi ini, tapi kalau aku bisa membungkus hatimu sayang. Waduh. Aku yang penting hatimu. Nah, iya. Kalau ini aku mau. Tapi kan kamu kan ya harus tahu toh, kamu harus mau saya suapin toh sayang. Kamu aja yang tak suapin sini. Jangan dong. Kenapa? Aku jangan. Rupamu. Sayang, aku bikin teh buat kamu. Aduh, makasih. Iya. Makasih ya nih. Enak ya. Aduh, Pikiran aku segernya loh. bukan main. Tak tulang ini Thomas. Kamu kan nembang, jangan. Wah, nanti Iya. kan konsentrasimu terganggu. Oh iya, kamu yang makan sendiri. Enggak, kamu saya suapin ya. Aku gak mau. Wes tong meneng wae. No. Yes.
Aku lho Yes, yes. Sarono Aku bahasa no. Inggris. Aku yes. Hak. Luwe to. Selain Sawa sih ngomong untune kok luwe lho. Untumu. Kamu lauknya ini kurang asik ya? Enggak. Kulit mau kulit. Enggak. Ah, Kulit, mau. kulit. Ya. Kamu Ay, masa kulit itu? Kulit terbang. Kulit pitik apa kulit? rambak. Iki terbang kok sapa kayak. Lanjut ya. Nggih. Ya. Selendang kuning. Panas Apa kok. ta? Panas. Nah, Ngono kuwi mbok alon-alon nek panas. aku pakai. Rupane kok tikus. Nek panas ki alon-alon. Le mangan kok tikus itu. Wis jan. Saya numpang. Saya tak ngasih ini ya, Iya, biar nggak kelihatan apa-apa. biar kelihatan saudara. Iya, enggak apa-apa. Ya, karo Baik. numpang. Kang Sake. Wah, dari. Dudu sampean aku. Oh iya. Ngesor Selendang kuning. Kang Sake. Suaranya enak loh saudaramu ini. Oke. Kangge. Lagi kasihan. Nah. Suara kurang permana. Ape. Ning basis ngungrum. Apik to Mas ya. Suaramu ngono piye? Aku karo ndulang bojomu. Nggih. Bisa penak. Ayo. Iya. Jenengan nyematkan Iya. aku wae soalnya. Yo, penak. Nek umpama bojomu mangan entek akeh ini aku seneng. Aku ya seneng Mas diculang terus ya. Bojomu ki apa-apa doyan kok. Anggung marang bendara. Ya ampun kasihan aku ambil ya. Dia Sulestyo. Nah, kaya Minum. dulangan labet. Minum dulu sayang. Minum. Dia nggak bisa kalau minumnya gitu nggak bisa. Aduh, Terus gimana gimana? sih kamu itu? Gimana? Ayo, ini dipegang. Wah, asbak lho. Ayo, pegang. Minumnya lagi. Pegang. Rekoso menit. Pegang. Iki mulute iki cilik. Ayo, bocah dipasti. Mas, koyo gelem. Astagfirullahaladzim. Iki banyu kendi apa latu? Ngombe kaya talang ora. Pokok leram lho gumun aku. Golek pangan samplokane. Ngene tak benar. Aku ning omah lho mimiku lho. Apa? Green tea aku iki. Ayo, Mbak. Iya. Pijer ngincangake alis. Yuk. Terima. Terus no sesideman.
madang piye ora lho kok rayu potok iki mau. Bae dadi dagelan blong iki rekoso ya, Mas. Lah kan dadi korban terus sampean. Alah, sing penting iso nggo tuku susu karo pampers. Lah iya, ning kan mesti bayarane luwih akeh ngono kuwi. Lah ya ora mungkin. Ora mungkin rekoso lho dadi blong iki. Tapi kan pemikirnya kono. Awake dhewe karep nampa. Seneng. Seneng aku. Diblong seneng. Yo kuwi ngeblong terus. Besok jak aku blongen aku. Lah biacok gegirmu. Iya, Pak. Urip ana diangkat alon-alon koplo Mas yo Koplo Asik. oh Terima kasih Mbak Tatin. Nah, mangke supados mboten juarai dipun sambung wonten ing goro-goro nggih, Mas. Nggih, tawon wonten topipun lakon kedah wonten tutukipun, Gus. Betul. Siap. Pangke wonten patut nyongo mangke nggih. Siap, nggih. Sembah nuwun. Nggih. Ya, Nduk, rerakit mbacutke gelaring cerita. Tak derekke, Pak.